busur ning kene. Oh alah, pripun? Oh iya nggih Mbah Sami jeme. Mbah, yo alah, klerunen iku busur. Nggih kleru. Mbah salah. Jilbabe ki ora nganggo kuwi, yo ngalah malah nganggo Azrina. Wah tak playoni. Nggo nganggo niki sik mawon. Laluna Mbah sing niki. Ha nggih sing pink. Jenengan ben awet enom janjange. Nek kula sing niki laluna. Sing ngarepe 3 layer, mburine 2 layer. Sing seruti, kok jenengan ngagem napa niku? Kok Azrina untung tak oyake. Nggih pun. Dipaske riyen le nganggo ki. Nggih. Nggih. Lah nggih. Nggih ngaca sik nggone ngendi sapa nggone bojoku rene. Wis pas kok Mbah. Kanggo kaca Mbah aku ke. Wis pas. Rada miring sethithik. Mrikine. Nah, wis sip. Nah nggih wong jenengan ki tak anu ke ayo dinteni Gus. Laluna kok ngagemi nganggo Azrina laluna sing bahane seruti lah nggih jenengan ki untung tak susulke lah nggih. Nggih monggo ayo.